Nah, melakukan kebaikan ya perlu latihan biar terbiasa. Meninggalkan keburukan juga perlu latihan biar terbiasa. Termasuk meninggalkan tidur setelah subuh itu ya perlu latihan. Kan sembarang ku perlu latihan. Dituruti ya terus ngono terus sampai besok yang ngono iku. Kayak poso barang itu ya kula Gusti Allah ngelatih karepe. Ngelatih hambanya ini kayak Ramadan ini dilatih sak wulan, terlatih setelah itu pada bulan-bulan berikutnya terlatih melakukan kebaikan dan meninggalkan keburukan. Terlatih. Kan abot aja nih poso. Nggih, tapi nek dilatih. Hari pertama Ramadan kan beda sama hari kedua. Mulai hari ketiga tambah enak, tambah terbiasa, keempat dan seterusnya. Orang-orang gak kerasa lo meneriyoyong. Tak kerasa. Sembarang yo abot nek gak dibiasa. Sedekah barang kula ya abot. Tapi dia dibiasakno dadi barang iku ya dilatih cek terbiasa. Boten saged ning kula boten saged. Iki sik durung coba dilatih. Cek saged. Sampean ngomong iku ben ya mboten saged. Sampean lahir apa langsung iso ngomong? Dilatih ganti tiyo ambek ibuke dilatih. Kaitane a tok huruf-huruf sing a tok ya. Sing i kan gak iso ben kaitane. Barang gak iso, mesti huruf a iku iso dhisik. Adike pean to ponakane pean. Yo, sampean biyen yo ngono. Biyen yo ngono, gak iso ngono. Ora sesuai iso. Sak iso ngerangkai kata. Sampai iso, wae nek kadung iso saiki gak kena stop ngomong. Lah ana wong ngongkon ngomong, nek ngomong mandek iku gak mandek. Saking lancar, itu no biyen gak iso. Pirang-pirang kalimat metu, pirang-pirang ewu sedina iki. Karena pola wis terbiasa. Sampai gak iso mandek. Lu apa ae ta sing diamuk. Ngaji barang ngeten iki. Lah kadung terbiasa lo enak, lha sedina gak ngaji kaya apa rasane. Oke. Barang wis biasa sedina 3 juz, nek gak 3 juz ki ya apa rasane. Ngoten. Sekirane ngoten iki pancen dibiasake. Apa sakniki? Terus nggih, ayat ditutur sik Nabi Nuh. Sik Nabi Nuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسأل
tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna minal jahilin. Qala rabbi inni a'udzu bika an as'alaka ma laysa li bihi 'ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin. Nah, iki ayate sing duduno bahwa Rabituddin aqwa min rabitatin nasab. Ikatan agama itu lebih kuat daripada ikatan nasab. Monggo dibaca dulu ayatnya 1, 2, 3. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Wanada Nuh Rabbahu, wanada nimbali atau donga sapa Nuhun Nabi Nuh Rabbahu ing pangerane Nabi Nuh. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Nuh, Rabbi do pangeran ingsun, inna bani setunggune anak ingsun rupane Kan'ana iku min ahli setengah saking keluarga ingsun. Wa qad wa'adtani hale teman-teman janji panjenengan ing ingsun binajatihim kelawan selamete ahli. Lah Nabi Nuh ndonga ngeten iki kapan? Ya nek prau niku. Banjir wis semakin tinggi, kemudian putranya tuh ya
dipanggil-panggil diajak naik perahu kan boten purun yo. Niki perahu niki wis mulai melaku. Banjire tambah gede. Putrane iku siji jenengan, kula tak munggah gunung mawon Pak. Lah ndek mriki niki wonten keterangane wanada nuhu rabbahu ay qabla sayris safinati. Malah sebelum perahu itu jalan itu Nabi Nuh sudah berdoa seperti itu. Ya Allah, anak saya itu kan termasuk keluarga saya, sedangkan Engkau berjanji akan menyelamatkan saya beserta keluarga. Dan janjimu itu, wahai Allah, pasti akan ditepati. Panjenengan itu mboten kira mengingkari janji. Wa qad wa'adtani binajatihim wa inna wa'daka lastuhune janji panjenengan iku al-haqqu perkara kang hak. Alladzi la khulfa kang ora ana nulayani iku maujud fihi ing dalem janji. Wa anta hali utawi panjenengan iku ahkamul hakimina luweh alime luweh adile pira-pira wong kang ngukumi. A'lamuhum tegese luweh alime hakimin wa a'daluhum lan luweh adile hakimin. Qala dawu sapa Gusti Allah Ta'ala ya Nuhu Nabi Nuh inna mustuhune Kan'an iku laisa ora ana sapa Kan'an iku min ahlika setengah saking keluarga sira annajina kang padha selamat kabeh. Au min ahli dinika utawa sing dimaksud min ahlika niku laisa min ahli dinika. Laisa ora ana sapa Kan'an iku min ahlika setengah saking ahline agama sira. Innahu setuhune penjaluan sira ai su'alaka tegese penyuwunan sira ijaya ing ingsun binajatihi kelawan nyelametaken Kan'an iku amalun amal ghairu sholihin kang ora bagus. Fa innahu kronos tuhune Kan'an iku kafirun wong kang kafir wala najata lan ora ono selamat iku maujud lil kafirina kedue pira-pira wong kafir. Wonten sing nafsiri ngoten. Dalam tafsiran yang lain innahu amalun ghairu sholihin iki maksude innahu setuhune Kan'an iku amalun aizu amalin wong kang anduweni amal ghairu sholihin kang ora bagus ngoten. Dadi innahu iku padha balike ku gak padha ya. Rujuke maksudnya enten sing ngrujukno nang su'alaka sampean ndonga ngoten niku gak tepat. Nabi Nuh sampean ndonga ngoten niku gak tepat. Ndonga njaluk supaya Kan'an iku dislametno polahe termasuk keluarga sampean. Iku donga sing gak pas. Ngoten jare tafsirane iki teng mriki nggih. Tapi enten malih sing nafsiri inna mu'amalun ghairu sholihin bahwa sesungguhnya Kan'an itu meskipun anak sampean tapi dzu amalin ghairu sholihin amale gak tepat.
meskipun nasabe tepat, nasabe bagus tapi amal sing gak bagus. Wa fi qira'atin bi kasri mimi amila, dudu amalun tapi amila. Kelawan den waca kasroe mimi amila, fi'lun yaiku fi'il. Innahu amila mboten ghairu shalihin. Ghairu sih wa nasbi ghairu lan den waca nasabe lafaz ghairu. La lek ngoten fa dhamiru mongko utawi dhamire innahu iku libenihi maring bali maring putrane Nabi Nuh. Fala tas'alni mongko aja njaluk temen sira, enten temen ning barang jarene enten nun tau kite teng guri-guri. Polae enten sing maos bitasbihi kelawan den waca tasbih. Wa takhfifi lan den waca takhfif. Aja nyuwun ma ing barang laisa kang ora ana iku laga tetep kedue sira bihi kelawan ma apa ilmun pangaweruh nyatane min inja ibnika saking nyelametaken anak sira. Ini setune ingsun iku a'idzuka mituturi sapa ingsun ing sira antakuna watir yen to ana sapa sira iku minal jahilina setengah saking pira-pira wong kang bodho bisualika kelawan oleh nyuwun sira ma ing barang lam ta'lam kang ora ngaweruhi sapa sira. Lho Nabi Nuh niku kan nabi. Nabi niku kan maksum. Maksumun terjaga, jangankan dari perbuatan dosa, dari perbuatan yang kurang baik saja itu juga terjaga, kan ngoten. Kan ono dosa, ono barang makruh, nggak sampai dosa kan, yo tapi yo lek ditinggalkan dapat pahala, kan ngoten. Ono barang ku yo gak sampai haram, yo gak sampai makruh, tapi khilaful aula, gak api, kan ngoten gitu, gak api ngono. Kayak sing jarine wong tua-tua sampai yang biasa kailo iku lho. Kalau ana hukume iku ndek makruh, ndek haram kan gano, tapi kailo. Khilaful aula. Lho lek nabi rasul iku maksum teko barang sing khilaful aula maksum. Nah, tapi terus pun niki bagaimana dengan innahu amalun ghairu shalihin. Iki kan Nabi Nuh donga ngeten iki. Ya Allah, anak kula Gusti, panjenengan paringi slamet. Kanaan niku kan panjenengan sampun janji badhe nyelametaken kula kali keluarga kula. Nabi Nuh ngeten iki kan sebagai bentuk ijtihad. Karena apa? Karena menurut Nabi Nuh putranya itu beriman. Ngoten. Lale ijtihad para nabi para rasul ya kemungkinan masih ono melesetnya ya sah-sah saja, dan itu sebenarnya bukan dosa, bukan kesalahan, bukan khilaful aula. Tapi mengapa di sini disebutkan fala tas'al lima laisa laka bihi ilmun, iki termasuk hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin, karena kelasnya Nabi Nuh kelas tinggi, maka sesuatu yang bukan kesalahan itu seakan-akan kesalahan.
Paham ya, sampean kan pernah saya terangkan itu. Kayak Nabi Adam, dahar buah di surga itu loh, buah yang terlarang. Itu sebenarnya bukan kesalahan, ya kan? Malah itu satu jasa yang besar, itu ibadah yang bernilai tinggi sekali. Karena gara-gara itu Nabi Adam kemudian dijadikan, memang dari asal memang akan dijadikan khalifah di muka bumi, terus sampai nurun kanjeng Nabi barang di muka bumi kan. Nah, justru itu sebenarnya kebaikan. Tapi kok dianggap apa kesalahan sehingga Nabi Adam bertobat sekian puluh tahun sampai terus loh ya beda kelas lah, beda dengan kelasnya orang yang sudah terlalu sering melakukan kesalahan. Orang yang sudah banyak lumur dosa, berarti dosa-dosa kecil seakan-akan biasa saja. Kan ngoten lah. Nah, kelas sekelas Nabi Nuh iki barang apik ae koyok-koyok dianggap salah. Ndonga iki mang sebenarnya bukan kesalahan. Tapi ini sampai Gusti Allah melarang. Fala tas'al lima laisa laka bihi. Kayak disalahno yo kaya Nabi Nuh iki salah ngono. Boten, itu karena kelasnya yang begitu tinggi. Kelasnya seorang Nabi Nuh itu sangat tinggi, level tinggi. Jadi barang kata ngono ae ngono. Ini a'iduka antakuna minal jahilin. Justru ini menunjukkan bahwa Nabi Nuh itu bukan jahilin. Oh barang ndonga ngoten niku mawon kali Gusti Allah ditegur. Ndonga iku padahal Nabi Nuh saking kok gak ero, gak pirsa. Tak kandhani yo anakmu iku sing jeneng Kan'aniku, meskipun anake sampean pancen anake sampean lho agamane gak padha. Iku ngono kafir, iku ngono gak iman, kan dikandhani. Cuma sama gak ero, soalnya aja kekufurannya itu disimpan disembunyikan. Lho ngeten Nabi Nuh rumoso salah. Qala matur sapa Nabi Nuh, Rabbi do pangeran ingsun, ini setuhune ingsun iku a'udzu nyuwun pangareksa sapa ingsun bika dhateng panjenengan min an as'alaka. Saking yen to nyuwun sapa ingsun ing panjenengan ma ing barang laisa kang ora ana iku li kaduwe ingsun bihi kelawan ma apa ilmun panaweruh. Nggih ngapunten Gusti, kula mboten badhe baleni malih kan wonten karepe niku. Saya mohon dilindungi supaya tidak mengulang lagi untuk memohon sesuatu yang saya tidak tahu. Ini kan masa yang akan datang, masa yang sudah lampau. Kemudian ini masa yang akan datang. Ini yang masa yang sudah lampau ini. Wa illa taghfirli wa tarhamni aku minal khosirin. Wa illa taghfir lan lamun ora nyepuro panjenengan li marang ingsun ma ing barang farokokan metu apa manini saking ingsun wa tarhamni lan welas panjenengan ing ingsun akun mongko ana sapa ingsun iku minal khosirina setengah saking pira-pira wong kang rugi. Nah, ancen iku syaratnya obat sing temen ya ngono iku mah. Ya. Melepaskan diri dari dosa-dosa yang sudah lampau dan berjanji untuk tidak mengulanginya lagi di masa yang akan datang. Tobat Nabi Nuh pun kula tobat Gusti mboten kaji baleni malih. Lah sing pun wingi-wingi niku nek mboten panjenengan sepunten nggih nemen rugine kula niki. Lho padahal gak nglakoni dosa ya. Tapi kelasnya karena kelas orang-orang yang bersih, kelas orang-orang yang suci, maka
hanya seperti ini saja dianggap dosa, dianggap satu kesalahan. Nah, ini benar-benar sudah surut airnya, waktunya turun dari perahu. Dan sing wingi-wingi iku kan banyune mulai surut ya. Sing ya ardu bela'i ma'aki wa ya sama'u aqdi wa fidhal ma'u. Nah, ini kan airnya sudah mulai surut. Wa qudiyal amr. Ya padha ae wong sugih-sugihne sak pira. Duit 100.000 itu banyak atau sedikit? Lah ya delok-delok. Ya. Anggene wong sing melarat ya 100 itu akeh. Kan ngoten. Tapi nek wong sing ngeduwike miliaran 100.000 itu apa? Kan ngoten. Ya beda kelas lah, beda kelas. Masih tumbas-tumbas. Pirawan iki? Ki 100.000 jare wong sing kelas-kelas ngisor ya. Aduh, larame dinyang sih ditawar. Wong nawar itu kan dudono kelas marah. Wong sing kaya-kaya wis 100.000. Malah ya langsung dijukukno ya malah dilebihi barang opo 100.000. Mantap. Tapi bagi wong sing kelas ekonomi rendah ya 100.000 itu terasa banyak. Dosa ya, dosa akeh, wong jenis akeh dosane akeh. Ati nglakoni dosa misale sembahyang subuh kawanan ngono iku ya wis biasa. Betul teko waktune ngono wis biasa. Soalnya akeh dosa-dosa liyane sing dilakoni sing luwih gedhe. Ngoten. Tapi nek wong sing gak biasa nglakoni dosa, lho ya apa? Tak mari-mari getune nangise. Ulama sinen niku karo gak jamaah telat sak rakaat iku telat sak rakaat. Lho iku nangise ku pirang-pirang puluh dina. Sampai ditakziahi, sampai disambangi karo sak duluran sak konconan iku. Kaya wong kepaten ngono. Karena nek ana wong kepaten olahe tertimpa musibah kan ya. Jadi takziah, takziah itu apa sih? Menghibur kan? Artinya takziah itu menghibur. Ayo merono yuk takziah, sapa iku tanggaku kepaten anak, kan sedih. Kepaten bapak sedih, maka kita datang ke sana takziah untuk menghibur karena dia dalam keadaan sedih. Nah, ulama dulu itu sholat jamaah ketinggalan sak rakaat itu disambangi mulai sedih enggak mari sedih. Ketinggalan sak rakaat sampai ditakziahi. Ayo takziah nang ayo nang mamekan kok sakno kena musibah sedih dek iku nangis tok oleh apa ketinggalan sak rakaat mang sembayang. Lah nek biasa ketinggalan Mas Bu telung rakaat enjoy sembayang. Kan beda kelas. Malah gak sembayang yo gak popo anuan tok nyantai gak rumoso sana. Biasa ae. Ngomong malah enak ya sembayang ya kan masih bolong-bolong kan bolong sembayang masih bolong-bolong kok enak aja gitu. Bolong-bolong. Ya kan aja kan gitu kan. Ya sembahyang masih bolong-bolong terus
Bolong itu yang dijarno, ngono lho maksudnya gak dibuntu. Enak. Jadi bapak ngono lah awak dhewe iki ya apa? Awak dhewe iki ya apa? Lah sembahyang boten berjamaah mawon musibah kados sahabat iki ketinggalan sak rakaat ae lho musibah sampai akeh wong nyelawat. Nek kula sampeyan nyelawat ku nang wong kepaten, ya. Nek wong ketinggalan berjamaah sak rakaat ngono ya gak apik nyelawat. Nek sampai nyelawat ya terusan bendino nyelawat to. Sangat cara ini nyelawat terus cek akeh sing dicelawati. Cek akeh sing dikasihani. Lah iko ketinggalan sak rakaat iku ono rakaat. Iki nyelawat nang kono meneh nyelawat nang kono meneh tak sian nang kono ketinggalan terus. Soale akhirnya wis terbiasa meneh gak tahu. Kok didenda ya gak kau. Saking kulino. Lho karepe nopo sing kadek diwajibaken wong barangan iki. Lho sampeyan ku ya. Cek biasa cek kulino. Cek kulino sing apik. Engko lek kulino ketinggalan sak rakaat, suwe-suwe kulino ketinggalan jamaah. Engko lek kulino ketinggalan jamaah, suwe-suwe kulino ketinggalan sholat. Lah lek kulino ketinggalan sholat, suwe-suwe kulino ninggal sholat. Lha iku lho sing dikuwatirno, mangkane dibiasakno teko sing paling berat ya iku sholat jamaah nututi takbiratul ihram. Kan ngoten. Nututi takbiratul ihram imam iku kan ganjarane duduk mek 17 derajat, tapi koyo wong haji ping 1000, koyo wong umroh ping 1000. Marah. Tak ingin lah sampean. Kate umroh temenan ya sik gak budal-budal. Kate haji ya sik daftar sakmene suwene. Utawa sik kudu daftar sing cepet bayare sakmene. Lho sampean sholat berjamaah nututi takbiratul ihram imam. Itu fadilahnya itu kayak orang haji 1000 kali, kayak orang umroh 1000 kali. Nututi takbiratul ihram lo ya, bukan masbuk lo ya. Makanya dibiasakan sehingga ketinggalan 1 rakaat saja ada dendanya. Ngoten kan bisa aku cek gak sembrono ninggal berjamaah ngoten maksudnya. Nggih. Segala sesuatu melakukan yang baik juga harus dibiasakan, begitu pula meninggalkan yang buruk itu harus dibiasakan, dilatih. Nah, sampeyan latihan dhewe ya gak iso, mulak kok dilatih karo peraturan pondok. Latihan dhewe tambah gak kira sampeyan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana ta'arafna bi annana qad ta'arafna wa annana asrafna ala Allah ashrafna fatub alaina
المصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عند الحب والأهل والأصحاب عدد طش السحب واختم لنا إلهي بالخير عن دواني والحمد للإله في البدء والثناء سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.